Selamat sore, perkenalkan nama saya Nur Avita Prayogi. Saya berasal dari sekolah SMK Negeri 1 Kudus dari kelas 11 Akuntansi 2. Di sini saya akan menyanyikan dua lagu daerah. Untuk lagu yang pertama yaitu lagu daerah yang berasal dari Jawa Tengah dengan judul Padang Bulan. Lagu Padang Bulan ini merupakan tembang dolanan yang mengandung nilai-nilai budaya Jawa yang sangat kental. Maksud dari tembang dolanan ini yaitu untuk mengajak kita agar lebih bersyukur kepada Tuhan Yang Maha Kuasa. Yo prakanca dolanan incup padang bulan padangi kaya rino rembulani sing awe awe nyelingake aja pada sore yo prakanca dolanan incepo rame rame kene ake koncone yo prakanca dolanan incepo padang bulan padangi kaya rino rembulane sing pada turu sore yang prakanca dolanan incepo rame rame kene ake koncone sinambi kuyunan. Untuk lagu yang kedua yaitu lagu pop daerah dari Kudus dengan judul Kudus Kotaku. Lagu ini menceritakan tentang kekayaan alam dan juga keindahan yang dimiliki oleh Kota Kudus, hasil produksi dan juga kuliner yang ada di Kota Kudus. Lagu ini juga menceritakan bahwa Kota Kudus adalah kota yang agamis, kota yang penuh dengan peninggalan-peninggalan dan sejarah para sunan. Tinggalan tinggalane para
Kudus, kotaku, kota kudus, kota wali, kota santri, indah bagus. Menara dhuwur ana ing tengah-tengah ing kutha, tinggalane para wali lan ulama. Kudus kotaku, kota kudus, kota wali, kota santri, indah bagus. Menara dhuwur ana ing tengah-tengah ing kutha, tinggalane para wali lan ulama. Yen kita tingali saking pojokan kutha, aduh indahe Gunung Muria. Yen disawang sangka dhuwur Gunung Muria, aduh indahe wanggawe kula. Wiwit esok cekuk lurung jebule sang surya, pawangan kudus padha makarya. Giling rokok sing wis kuncara ing nusantara, uga jenang kudus sing wis kondang rasane ejo. Durung sotone lentok tanjunge, garang aseme lan liya-liyane. Kudus kotaku, kota kudus, kota wali, kota santri, indah bagus. Menara dhuwur ana ing tengah-tengah ing kutha, tinggalane para wali lan ulama. Kudus kotaku, kota kudus, kota wali, kota santri, indah bagus. Menara dhuwur ana ing tengah-tengah ing kutha, tinggalane para wali lan ulama. Yen kita tingali saking pojokan kutha, aduh indahe Gunung Muria. Yen disawang sangka dhuwur Gunung Muria, aduh indahe wong gawe boto. Wiwit esok cekuk lurung jebule sang surya, pawongan kudus padha makarya. Giling rokok sing wis kuncara ing nusantara, uga jenang kudus sing wis kondang rasane ejo. Durung sotone sego kepele, kincung pendenge lan liya-liyane. Kudus kotaku, kota kudus, kota wali, kota santri, indah bagus. Menara dhuwur ana ing tengah-tengah ing kutha, tinggalane para wali lan ulama. Kudus kotaku, kota kudus, kota wali, kota santri, indah bagus. Menara dhuwur ana ing tengah-tengah ing kutha, tinggalane para wali lan ulama. Tinggalane para wali lan ulama. Sekian penampilan dari saya, terima kasih.